rawuh. Keluarga Pathuk, keluarga Ngasinan, Mas Adiran, sak kanca. Wah. Monggo-monggo, lenggahipun. Monggo Pak Congkok. Saben sowan ning Wiramartan iki ana panjenenganipun Pak Yudo, sugeng rawuh Pak Yudo, Pak Parman, sak rombongan sugeng rawuh saking Wiramartan. Iki ana Parman loro, Wiramartan Ngasinan ya ana nggih. Sugeng rawuh monggo. Ketingalipun Pak Pondan kula Rama Kiai Habib Salim wonten kawigatosan sanes badhe jengkar nderekaken sugeng kondur. Yuk lanjut.
Ugi Mas Ingang, nggih sugeng rawuh, sugeng lenggah Mas Ingang. Wah, wis pokoke angger sing cek aku capet-capet kelingan, nggih nyun sewu. Kula sebut asma Karim Dika Sami ning sedaya punden kula Wiramartan, Ngasinan, Patruk. Wis alhamdulillah sugeng riyadi kosong-kosong Mas Adiran. Wis, ya lanjut. Tak sewane Cok. Wah. Mbak, kawula